Halo, Blong. Ya bos, halo bos. Nang ndi? Aku nang omah bos. Ana apa bos? Loh, saiki ta. Loh alah. Ya wis. Ya tak rono aku tak rono. Ya wis, tak anteni. Ya wis bos, nomor sampean yo. Teras yo. Cepetan. Oke. Yuk, oke bos, yo bos, yo. Ya wis, Mun. Waduh, iki aku dengerin bos ya. Aku belum ngatus aku. Sak bisa apa rek? A few moments later. Ini bos apa rek? Ini bos aku. Ini bos aku ini. Proyek bos. Blong. Sorry, bos. Kamu suwe men to? Iya, iki mau aku jek adu sisik bos. Kalau seminggu gak adus aku bos. Lagi blong. Gak tuh seminggu dah. Kok gak setahun ae. Delokan ta lah. Apa bos? Klambimu iku. Konsepnya ya apa koyo ngene iku? Apa aku sepuh? Apa bos? Duh, iya bos. Ini bos. Wis bocor. Ya siapa bos? Terus iki apa bos? Aku nang di bos, tekan bos. Ah, golek wilayah kono lho. Ana sing kosong wilayah kono iku. Ono ta? Ya Ono. Ayo. Apa sih? Lanjut. Pak? Apa sih? Awakmu kok ngene bos? Ya apa bos? Ali aku blong. Bos saya pakai jopong nih bos. Oh, ya apa iki? Bisa ya kangen bener bos. Eh. Isu bos, ayo bos. Ayo sama. Ayo blong. Blong. Woi. Oh, dia anak dua situ koclok iki wis bocor. Ditinggal pisan. Wis sesangel aduh. Ajur. Jemblung iki ditinggal bose ya apa iki? Gak ngerti bose apa iki? Loro asam urat. Wis. Gua naik pedok ya, akan menjadi aku wis. Kita nono kon blong ya. Bos. Loh, dah yo iki. Loh. Kayak iki ora kudu mau wong iki. Lah tenan iki lokasine iki. Oh, iki apa balik mana ya aku iki? Oh, milik bosku itu tuh. Hei, bos. Blong. Wah, apa kau? Si genai. Ya sepurane bos. Lah kamu nang tak terus numpak bos. Ngerti bose duwe penyakit asam urat tok. Itu wae bose iki. Aku mau rokok lho, bos. Ya kan bos. Lah nang di lokasi bos. Kono lho. Pacar bos. Hei, pacar. Ketemu gede ngono blong. Bos, ini bos lokasi ini bos. Bos. Bos, bos. Ini lokasi ini. Blong. Iki wis teko iki lho. Ini lokasi Betul ini. iki, aku nyipi turun spring bed tingkat 6. Iki nang di lokasi ini iki. Aku iku lho, blong. Oleh otala. Langsung ruai ya tuh. Tangi. Sendi. Aku ya lali ya, blong. Lu alah lali pisan. Ayo sendi iki. Iki terus saya ta iki. Tidak kuno lho, blong. Terus saya iki yo. Ya wes, terus nah, blong. Terus. Enak kang turu, blong. Wih. Kene iki lho, blong wilayahe. Wih, gede bos yo. Ya iya, blong. Wetengmu lho kok gede men to. Diet-diet ngono lho. Wis mati ya, tapi yo Yes, wis. so. Esek, Nanti esek. kok pedot.
Iki ku kudu ditumpu iki. Santai, ngelu dasku. Blong. Ku maneh. Kena dokul, blong. Salah. Aduh, blong dulu. Dokku iki wes. Tak delok sik ya. Lho iki gak apa-apa ta, Bos? Lo malah iku, Aman, Bos, Bos. Iki lho dokku, dokku. Lho, Sing kena iku. dokmu ta? Yo yo ta. Walah. Tunggu sik, tunggu. Wes, kene wes. Jana buah kok. Bocor. Wes tunggu sik enak. Wes tunggu sik enak. Apa belum? Apa, Bos? Sing lorai bokongku, napa bangku mbek isik-isik iku? Dhisik be oi papo ono sing opo kek ocol kek opo kek lho, Bos. Sing medeti lho, gelem takon. Oh, gampang masalah jeti ku. Sing kene lho, Bro. Ya apa. Lahan parkir sakmono bane iku. Setalasen di Bos. Iku lho, Sen di Bos. Gare masih kali. Karo Bos, sen di Bos. Sen di. Iya lah, lahane parkir kene kan pemasukannya kan nipis gitu lho, Bro. Walah. Iya ta. Ya wis diatur ae lho, Bos. Enak ya apa, Bos? Bos. Carane ku enak ya iku, Bos. Iya. Kurang iki mau. Setan iku. Kok bisa apa ku, Bro? Muanter heran. Rajar iki kan kok. Bos preman sing nguasai kene ta iki. Jelas sabar talah. Dari darah munggah ae. Pung, arek mau sing bro-bro kae, arek lemu kae sing awake dhewe ngantem kae to. Oh, Yo, iya, Den. yo bener ya. Iya. Cak bola hari iku, Den. Samperi ae ta. Ayo. Ya wis ayo. Ya wis, samperin ae, yo. Iya. Ya wis. Ya wis. Yo. Bos. Kamu mau den, Bos. Itu Bos, wong den, Bos. Lah iki sing wong sing wingi kuwi aku Bos wonge, Bos. Gara-gara apa sih? Kok niku? Lah iki wingi aku gara-gara nyolong karak, Bos, ngono, Bos. Lho, Dikepuki aku, Bos. gak ngerti lah. Adilak preman sing nguasai lahan kene sih. Lah ya iku, Bos. Wes nyalang apa? Nyolong karak. Lah ya iku, Bos. Makane, Bos. Iki kerja dhewe preman konten lho, Bos, ngono lho. Aja guyon ae ta lah. Arek wis cedhek kok lho. Lho yo, Bos. Ya apa, Bos? Sangar arek, Bos. Iya. Bos, ya apa, Bos? Sik sabar sih. Ya apa, Bos? Hei. Kon tak sing nyekel wilayah kene. Kon gak ngerti ta. Aku iki preman gedhen, tak kebon binatang. Kon pin. Awake dhewe emang bose pedes ta. Alah ya. Bos, Bos. Apa nih diwan iku? Aku ya, Bos. Oh, jangan bos itu. Apa we? Ani ya? Yo. Apa? Pung, iku anteman sing lemu, Pung. Iki sing lemu. Anteman, Pung. Loh, kan dia nemu iki mau. Ayo, Pung. Lah itu. Lagi bener. Wis, Pung. Arek wis tebal, Pung. Me gusta soñar, me gustas tú, me gusta la mar, me gusta yo. ¿Qué voy a hacer? Yo no sé.